Boten ta? Boten nggih. Pun matur nuwun. Ngesake kok. Kersa goyang Pak, monggo Pak. Pak Mandor ngesake. Loh. Langsung jatuh balik. Di dalam. Iya, iya, iya.
Ini kayak curhat ya mas. Iya toh. Niku ya Pripun mas? urusannya kali pribadinya Pak Untung ya. Nggih toh Pak Untung. Kira-kira ada apa dengan lagu ini? Nah, iya toh, Mas. Perlu dipertanyakan. Karemenan mas. Senengane iki ya. Apa-apa ya, Tapi Bu? apa iki timbang sesidemenan loh mas. Ya ini ngajak horor loh. Iya. Ayo pun Pak Joki. Lilo aku. Tanda iki Mas. Tanda-tanda pripun? Pak Manyel wis nyaket awake. Nyaket noto Nyaket kursi. sik nggo iso-iso nyeket. Noto Iya Mas. Pak Manyel ki ora kok nyeket. Pak Manyel pripun Mas? Matang puluh. Wah, lah tak kira nyates lho kok mau lorot to Pak Manyel. Jenengan unggahne riyen, Pak. Iki mau ke wis matur karo aku. Pripun Mas? Agus tuh kan ngendi tarian. Tarian. Sing nggo lomba, sing nggo Iya, Mas. karnaval, nggo upacara. Aku lawangku tak tutup terus Agustus aku aman Mas. Ora tertib kok diurusi. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Pak Untung matur suwun. Mengga dawuhipun sampun pun aturaken. Mugi dados panglipur sawetawis wonten wedal menika. Katenggo malih dawuhipun mangki mbok menawi tasih wonten pundutan utawi panyuwunan tembangan. Matur suwun. Terima kasih Dik Suci Wulandari. Sumusul ingkang saklajengipun menika Sawarwati ingkang saking Lalat dan Panekan Magetan Jawa Timur. Ini fan beratnya Mbak Sakri ya. Monggo Mbak Linda New Halmahera. Kalau tenang toh. Selamat sore Mbak Sakri. Aku kira nyanyi loh Mas. Kapilot dek ada jogete ya. Oh ngoten. Oh lah. Jenenge aku. Jenenge wong tua ke manut karo wong enom